api ini gitu. Lu caranya api ya lupa tan gini angin. Ki mas bos wis ngomel-ngomel ye tambah tocing. Nganu aja. Mori ini kurang khususannya. Iya, cakup toko. Asyik ewe salah ya. Mau cak ini lah. Arah ngerti nih arah canggih si San Yong wis tiwas jaka ake cek eh tak kon gom jual api ini orang kue acara nih pri lah aku nak acara nih lu acara iya lu Temanggung ulang tahun nih Temanggung sing 180 ah oh 180 walu lu aku acara nih jual buai acara nih we acarane sabra-bra ono caranang. Jung nang para aku mau liwat para aku macet nang kok. Oh, alah. Tak kira macet opo oh, malah macet kuwi. Nah. Acarane iki wah pokoke sabra-bra kae lah. Ora rampung nek tak terangake iki nganti ngesuke. Yo tetep krono ane ra krono abi. Nang karno opo tenan iki sono. Yo telas nyemantol yo bolong. Pengen ini ya. Kita. Kalau pri lurai tontonan. Wah, oh, ah, kuwi. Lurai tontonan. Ada sing ngono pura. Kilon. Ayo. Eh, lus. Slak yah ini kok usang kok. Mangkat nih slak sore acarane wis ora kasih. Bolo-bolo. Ready pura iki. Yakin weh. Yo yang toi. Wis. Pas. Mamat. Yo, meci, meci. Ah. Yo. Amra ku. Eh yo kau. Kacet aja surau. Statuna. Statuna kok. Apa senengane? Merinding. Nek nganu piye? Apa? Ini montor gunte. Ora opo. Ayo. Ora kepikiran mau-mau. Cepet lus. Terlalu. Iki ora sempat satu nangis mriji. Helio, kelai. Der. Montor lek kok. Lagi ngeterke jarane bose bingose saya dawa. Singkote. Ora bringos. Ayo lurae tonton nang. Oh yo. Angko ki men taro men rono yo. Go sisan. Nek sama ngamel bisa ayo. Ki. Wis lak susu. Sik sik Mas kunu tak terus ye. Sedilo meneh tekan kono yang siap pokoke tunggu. Ya. Gua ai ngomong dari gundar gua. Motor ya. Lu mau udang sana? Yo kau. Iman awak. Iman awak sih. Piro to kabeh? Piye? 6. Drone rugi setahun pisan kok kurang mangkat. Urunang gengis bensin. Rom lewu ah. Rokok. Yo siap. Ya, saat ini. Tomboy amel sopo? Iya, lu memang yang tak kongguri. Ah, yang kena. Aku we anak ni. Aku apa me? Aku sudah ready dah. Ready yo. Boleh. Saya itu. Bonen. Rono. Mun posi pocong arep. Pocong arep. Kita kemon. Gas. Gas. Mangkat. Masih dah.